Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Wadah, kamu kesandung-sandung aku. Rusak lek dandar ngene rusak wis. Tuku mores nang Pasar Putra numpak taksi lunga nang Batu. Ngono ae wis pokoke. Pringas-pringis nok pinggir dalan bareng tak cidaki tak bebek loro untu. Kebersihan adalah pangkal kesehatan. Kaya buta cilik ae. Bebek bojone paman gak duwe dhuwit, sepatu mlebu rombengan. Sing eling nomor 1 minterno anak iku paling apa nek arek sik seneng sekolah ojo dipaksa kawen apa maneh dorong cukup umur akhire kesiksa abate mula sekolah ayo diutamakno nek wong tuwa sik kuat bandani ayo ditar sebab sing penting dolor masa depan kita sak-dak nenek sangu kepinteran nyambut gawe nek ya arah akasa. Siki oleh rezeki dewa ya bengi aduh no jalan ubi tak tut nombori tak anggap putri seneng no peteng-peteng kok mesam-mesem aduh rok-rokan ireng bareng tak pandeng dadak wong gendeng. Ketun koyok setahun hatiku jembleng serendeng wong mata keranjang akhire yo isinan nan tulmanan aku semboyan jujur temenan mlaku no
dalan dingklu gak jelalatan awak net sial nobro bauan sinyo tata kepindo kenek pengaruh arek suwalu aduh gak gelem tak wayo yo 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 kangkang yo yo kangkang wes masisan terus aku nekat nebas nolombo aduh sing disendriman kaya tak bakat tata oleh lola lola namung semanten kitungan kula sae lan boten para karasa mantune wong sugih kaya enak ya apa swara ya nadae apa suara sampean merdu bagaikan burung terkuku. Bon lah iya to burung berindu kenaan lah no menclek ngono. kon dirungokno tangga ya boleh sing wedok ya kaya ngono boleh ngono kon iki kon anak masak lah apa ana wong nyanyi kok medal ana metu mang lho mbliwut mang. lah ya apa panjenengan ya ngantuk-ngantuk ya ngoceh ae. Mampu lak jaga ta Lah iya, lah lapo? jaga boyo jaga nang kampung kewajiban iya sis kamling ku penting Mas. ya apa awak dhewe masih sugih ya mantu kan duduk sugih dhewe cuma maratuwa sing sugih Yang rumangsani ta. nah iya cuma ya Ngono gak duwe perasaan. ya lek tepak breke awak dhewe ya metu-metu ya jaga Jaga tok iku penggawean sampean. tepak dinas ngono ya tak wakilno wong Lah lho dia apa sampean? Dinas ya apa kan bengi kan ngurusi anu ngurusi apa? pengairan ya apa bengi pengairan ya urusan dhewe demi keluarga Iya. lah bapak mang ngomong apa wingi jare ngrasani aku Iya lah sampean gak gelem ngrewangi blas. Ya, Masa wong tuwa tok ae jagakno rek. aku krungu ngene marem aku duwe mantu sithik kowe Gak marem iku kurungan sampean marem, mangkel. gak ngono suarane ya mol jare terus terus dedeke ya oleh wis ta gak kuciwa gak kuciwa pokoke Iya iri, tapi gak gelem nyanyi dhek bengung. cuma bapak lek ngguyu cok le ngono aja le wah Apa? Mempengaruhi ya. supaya arek-arek yo apa mertuamu lek ngomong apa lah keliru-keliru terus jare ngono Ya mboy apa sih ku biyen slametane kurang be. mosok aku kula niki mertuane Kartowol wah ngono aku untung tamu waduh ya tamu biasa Titisane apa ngono iku? Titisane apa ngono iku? Mbuh ya takon wong dong turi kono ae kok niku katik titisan ya mbuh ono rahasia ae gak tau ngaku mbek aku. cuma ya ngomong karo bapak nek panjenengan awak iki ono tingkah laku sing kurang sopan ngono ya kudu njaluk sepura mbek wong tuwa ya Sampe njaluk sepuro tok durung priyaya. lah masih bentino salah njaluk sepura gak apa-apa ta Ya mblenger ning njaluk sepuro iku. lah ngono lek bapak rene gak usah njaluk sepura percu M lho warok sira menggala watuke kok tambah nemen Pak
Waduh nyongon kuro. Langkon kok ngono. Berarti ndak mesti. Wah, iya ngomongmu. Kesopanan aku niku. Kok lumaksana mawon. Waduh, ya meneh sigro-sigro. Nek marang mbek mantu sajake gulet ni seneng aku. Oh, sepel ta? Model mbotokno. Mboten ngoten kok mboten beto mobil. Waduh, bapak iki aja kok ngomongi ngono po lho. Beda pancal biasa ngono lho. Wah, ada mobil barang Oh, ada. olahraga, Mas. Karep tak surung, bapak tak surung ngono lho. Mau suruh ya apa? Kau tuku mobil, Nah, Pak. karep kula ngonten lek wong sugih mlaku malah niku lak darane mboten ngajeni awake itu. Lho, gak salah jaji ngono gak seneng mobil iku. Motor ta? Motor, Pak. Oh, gaya apa motor? Lho kula ngeras SIM. Wah. Kon lho gak tau nyetir, gak tau pegang motor, saiki wis SIM barang lho. Tadi mantu sampean mboten nate nyekel motor. Rumiyin kula motor pundi mboten kula surung. Lho. Baru sopir tanya urung kon iku. Artine ganta-ganti Oh, nggih ganta-ganti. bemu, nggih taksi, nggih bis. Oh, bisa apa? Ah, bisa apa ya? Ayo. Bisa apa? Ayo Budi. Ayo Bejoyo nake. Ayo. Mboten nggih anu, Pak. Nggih kadang-kadang nyerepi. Oh, nyerepi ya. Nggih. Kalau api madane aku sih kon. Gak wani kon. Wis malam, Pak. Ayo kayak keliru Bejoyo. Oh, padha dene. Sing lanang suwedo padha dene. Tumbole tutup. Lah kok Nek ana ngomong sampean cek sih, Pak? ngercuke nek ngomong. Pak kapan teng Afrika, Pak? Wah. Anak Afrika lah opo. Dari Terus bisnis. kirim dele, kirim jagung. Nek Masya perlu Allah. kirim mriko, nggih. Gak perlu ada ado-ado. Nggih. Wong kene cukup luwe. Lah pedang Afrika barang. Bapak Aki pating perentol kak karon. Mana ngene koyo caplak. Lha ngoten. Lho permata aku, Mas. Kula wau nyanyi, Pak. Kepiring. Gak kerungu. Gak kerungu. Gak krungu ada bapak dublek kok nyanyi. Bapak sak lak dublek ah. Niku wau kula kandhane balane ping 4 lho. Ajane kon pikun. Kon liwat ta bapak pura-pura gak ndelok. Masih kon penyanyi bapak pura-pura dublek. Gak keduga ta, Pak? Wis nemen aku. Benci nurut sikut delok bojomu iku. Wong lek kurang hiburan iku wis tuwek, Pak. Mulane monggo ndamel liburan napa ngedekaken napa tah? Napa ngedekaken cagak? Anu, Mas. Cakak. Bapak iso lho melodi. Oh, Waduh. Bapak iso melodi gak iso, nek Foxsong iso. Oh, ngawur ae kon niku. pengen ngedekaken napa hiburan napa ngedekaken cagak, sukane Pak aku terus mlorot teko dhuwur nggih. Ah, terus? Terus Iya, lak lorek aku bulan. Oh, lak beset kabeh. Enak ngene iki studio ae enak iki. Masih rekaman kon. Rekaman Melayu kon. ngono. Modelmu. Bapak ya disewakno. Wong sugih kok Iya. kaosan lorek kaya kimar, Pak. Kaos perlo nak ya lorek ya wungu, ya ijo. Terus kapan oman iki dibongkar? Terus kajeng di anu. Lah apa dibongkar? Lho. Lagi dibongkar. Lah kan apa dibongkar sama apa? Terus dibangun disusun, Pak. Oh, disusun, ditingkat. Iku perkara dhuwit ngin bapak sing ngreken kula. Dadi Hah? lho, lan Pinter kan ngomongmu nak. lah nggih dhuwit bapak lah sing gambar ngin kula. Mbok ngomongmu. Arsitek, Pak. Omong ada Abu Nawas saya ngomong. Duwe aku sing ngreken kon. Iya. Akeh tunggale lho. Otokno Tin iya, Bos, sawah wis panen, Mas. Lho durung. durung wayahe panen. Apa sih nek wis panen? Kok sing sendelok sapa iki? Si bapak tak wis ndelok. Gak ngono apa dek ngatur panenan e. Ini nyene. Apa sih, Pak? Kon ngasali aku sih bojomu sih, kok iso cinta kaya ngono. Ya padha cintae, Pak, padha senengi. Gak ngono senenge waktu iku ketemu dalan apa kon para nang omahmu ini biyen asali. Be bapak Ora karo. warung, Pak. Tapi sampean ndek mantu kula nggih kesuwur, Pak. Apa? Ndek mantu kula kesuwur sampean. Kesuwur apa? Kesuwur metel ya. Oh, kok nyambut gawe iso kesuwur. Iki kali kulak-kulak warta. Oh, odol perungon ngono. Tahu kulak warta ta, Pak? Heh? Tahu kulak warta sampean? Lah apa warta dikulak? Ngawur ae. Iki kali ngringek-ngringekno ngoten. Waduh, wong kon gak ngringekno. Odakno ngringek-ngringekno. Nyambut gawe nak kon iku. Lho lah kula bantu bapak ta. Bantu Sampeyan apa? kok nang sawah lho. Bantu pendonga ngono. Lah nggih lampun kula sing ngawasi wong-wong sing macul-macul niku, sing Ah, usung-usung idele kentang bareng lak kula sing. Wadah, kapan kon ngawasi kon ngleset tok ae ngono. Oh, dalu lak jagi. Waduh. Si Joko iku aku takon, Ayo Nggih, ngomong. Kula Joko njero omah sampean teng njaba. Lah ngoten apa to? Kon ngorok bojomu nah. Ana nang Tegal kan. Ana. Jebul Sawah. sepatu mang tak ganti. Ono Tegal sepatuan lho kon nglencer ta Lho, nek ana carang landhep teng Embon lho sinten sing susah. Waduh rek. Lho, lho. Nenten parang muka ngono apa ini? Modelmu. Suarane Iya, Pak, nang sawah ngobe ono lintah. Oh,
Gak ngono, lintah ngene rawa. Iku tambah bingung arek kadakno. Macem-macem, Pak lho. Ngene becer-becer jemek-jemek iku lho. Iya lah sama apa gak becer. Gak mungkin lintah ngene sawah gak mungkin ngene rawa-rawa ngono lho. Wis gak muin, Tin. Oh, gak muin. Muin sapa? Otakno. Pak, sampean dirasani tangga. Iya, Pak, rasane. Saniki kula buka. Iya. Suarane maratuamu lho suro panggung ya. Waduh, iya. Iso gemluntang. Suro panggung, suro wani panggung utang ngono. Nggih. Wani utang terus ngono ta. Oh, modelmu potonganmu ta. Bapak lek dijokno kok mringi sih. Ya, sare kadang gak diwangi guyu sawangan ya apa? Lek ono nang sawah? Iya. Ya, Ya nang sawangan udal kono. kula lumangsir, Pak. Waduh, sikro. Oh, ngawur ae. Budal lo. Kono ngelirik apa lho? Kawa buku ta. Odo ulah sawah kok buku lho. Lu gak nyatet-nyatet sih, Pak. Apa Kreditan ta? ukuranane? Odo ngawur ae. Sama sana, jangan kunci. Iya, karena kunci Inggris kan pisan. Wow. Pas menojok kaca. Lah, Aku sing ngatako. lu masalahnya. Pulih kaya Markesor iku kan. Pernah iku nek gak dikidungi ngantuk, repot. Lah apa ngantuk putumu aku iki? Lah iki meneh diluk ngene apa? Wong gitu aja gaya gilu wae. Ngantuk ta, ngantuk. Lho gak ngantuk aja gayaku dilu. Berarti gak ngantuk. Enggak. Nek ngono kabotan ero. Lho ngono. Lah pernah ngantuk jaring. Gak ngene gaya. Omongmu free kick omongmu ngene mau. Kalau bal-balane pernah iku. Gak ono diarep-arep. Ngene dik ya. Bisnis lho itu. Bingung aku, Bas. Bingung mikir apa kan? Nampani dhuwit gak ono marine blas ini. Hah? Nampani dhuwit lho bingung aku. Oh, saya ngakeh ta. Iya apa sih? Mosok ngitung gak iso, Dik. Lho Jepang gak karung. Oh, Iya, Amerika 3 karung. lu duitmu iki ya? Iya. Masalah Lah rek. aku sampe ngale omong tak nggone dhuwit tok ngono. Lho, lah kan turun ndi? Eh? Turun ndi kok? Nyewa. Lho. Omahe dhewe tinggal di duit nyewa. Lho marine nek gak cukup e, mosok dhuwit sing ngalah. Ya wong sing ngalah, Pak. Iya. Demi keamanan ya. Lah ngono duit akeh ngono nek waktu blonjo ya nek Oh, belanja. wis pendek. Dihitung nantian ya. Kate, Bas. Ya apa? Lah kesuwen. Ya apa? Pokok arek njaluk tak sediakno timbangan. Oh. Pak njaluk saon. Waduh. Pak njaluk 2 on. Lah anakmu yo duit saon. Iya. 2 on. Iki 10.000 tok iki. Kon timbang ya? Iya. Hati-hati nek timbang Tik. Apa? Lah keliru mertuamu kon timbang. Aku khawatir aku. Gini lho. Biasanya wak munah iku liwat lompokan. Abi go sapu kok lapak munah iku. Ya mertuamu iku. Munah sapa, Bes? Wak mertuamu lapak munah. Tutuk munah. Lah sapa? Biyen munah. Lah saiki dile. moner udah. Hak perigi cantik. Saiki dile munce ngerti. Waduh muja. Lah ya apa lah ben iki lak sik ana turunane teko Belanda. Biyen tok kagok nyeluk kon. Iya. Biyen tak ngono biyen nyeluk tok kagok. Kagok ya apa sih? Sur nanti bojomu sodik kan. Oh saya tidur sodik. Lah, biyen manyen anu, pengenalku lak niku jenenge Sodik. Iya. Kliru ngetike ngene lho. Iya. Sampai saiki ya balik maneh, Bas. Iya. Nyeluk aku ya anu. Lah kon iki nek gawe apa sih? Dungaren nek gawe apa dungaren? Dadi tenan nek sepatu putih, kaos putih, celana putih. Iya. Lho, Apa? bisnis. Waduh balik bisnis ae. Ya apa aku lak ngerti nek pernah iki wira apa? Wira swasta. Nah, wira Iya. swasta padha ae. Iya. Ayo jol-jolan ngono. Pernah dodol apa sih? Wah, aku lah pertanian. Pertanian? Iya. Wah, repot iki. Kita galakkan pertanian iki. Sopo sawah terus ya Lho bener. lah apa coba sama duit akeh? Kayak sepatuan bener. Gak ngono bebulan aku. Masa ono bebulan Lah kasus sopone pertanian. sawah lah, aku lak motor-motoran tok. Sing sapa sawah dadi aku, Sapa? Dik. Ya ono wong pegaweku. Oh, berarti Dik. pernah melok uang ngono. Lah apa mek wong? Waduh ku nyosor Dik. Pernah nek ngomong gak kena ki apa, Bang? Arek gak denger arek iki. Sing tak sing wira swasta sapa? Si wira swasta aku. Nah, usane? Tegal sawah. Sawah. Iya. Lah terus? Sing nang sawah wong-wong iku. Lah ya pernah gak tau sawah. Gak tau nang sawah. Lah berarti pernah melok wong-wong iku ngono. Aku yang ngenger. Ya sing kan iku. Oh, pernah ngongkon tok. Ngongkon aku sing bayari, Ngono. iya. Waduh, mangka eno rek. Ya apa Waduh, rek. katok ijo. Lah iya. Pelet abang. Wis persis Kartolo omong arek. Wis tak arek potongane ngene ndablek-blek wis kaya Kartolo omonge. Mulane ya apa rek? Ngene Bas, Iya. menawa gelem. Iya. Peno soro-soro sepedaan barang. Iya. Kalau gue motor loro iki. Iya terus? Iya. Kita nono situ. Kang ngono kon gontor loro supire kon ijen. Iya. Lah ya kon supir ijen lah siji kaya apa ya? Nah, tak cangking lho. Kok motor kon cangking Dik kon iku. Digeret kan lho Bas. Oh diseret ta. Iya. Terus maksud motor iki apa? Kita nono situ. Hah? Kita nono situ ngono. Mau Dik? Mau. Lah cek gagang ngono lho. Wis, Kali gak pernah iso. nek sepeda repot.
Iya nek bojo siji enak. Hah? Nek loro. Lah nek loro repot, nek motor kayak enak mlebu kabeh bleng-bleng. Iya. Lah nek melok karo ya apa Mas Weda iki. Kon minggat to, Dik, Omongmu kok sapari omongmu, Dik. Minggat to, Dik. Kon iku jono kene, Dik. Waduh, Bos. Apa? Weh, Apa? fotone siapa ya, Bos? Oh, anu. Iki sih. Ojo pringisan Nah, ta. iya. Iki lho sing tak takokno Oh, foto iya. iki lho. Wah, ada clear ya. Foto clear. Iya. Foto clear. Berwarna ya? Oh, berwarna aja. Ada rambut sila-sila kan ya. Iya, waduh. Siapa ya? Eh? Siapa? Anakku. Kok ada Anakku. Pernah saya gak tau guyu blas. Lah apa aku dulu? Oh, kalau gue Mesti bareng mantune. Wong Kartolo nyatet ya ngono rek. Aku nek guyu atuh. Aku nek gawe dipekoro atuh. Kartolo sembuh jenenge atuh. Cek terus ana. Gak ngene mau sana pun sih. Anakku iki. Tapi mesti anu. Apa? Anak sambungan ya. Lah, opo ya anak siji kita anak angkat. Anak pun dhewe. Anak angkat tak angkat tak biyukno. Gak ngono maksudnya anak pun dhewe. Anakku dhewe. Wah, lah kok adoh. Adoh. Ngono kemerusu kok ngono. Iya, ayo ya. Apa nomor marit ngene Aduh. rek. Emang delok iku ndelok aku, Dik. Ngawur ae. Tapi sik senggel. Senggel. Senggel iku apa sih? Senggel iku ya aduh Ngomong ketinggalan model-model apa sih kok iku? Senggel iku sik durung duwe bojo. Pak. Oh iya, sik perawan. Ah, perawan. Lu kadang kok. Perawan. Perawan. Lho, perawan. Perawan. Lah kok perawan? Mergo ngelompro awan. Iyalah. Lah nek ngelomprone bengi, Ya prongi. nek ngelompro esuk Prosuk. prosuk. Oh, lah apa sih kono elok Dik? Oh, melok prosuk. Wis seru ngono melok ae ngono. Terus pelawas Lu ae. gak- Iya, Lu gak bokel dewa iki pun pantas. ya repot. Lah iya. Terus apa? Gak ngono nenek panjane sik bocahnya. Iya, Ani iya. ya ta. Terus apa? Ya, tapek dhewe. Wah. Apa kok buati omong. Yo, tak dhewe. Ya wong. Lah iya lah, aja rame-rame maksudku, iya. Oh, Pak Pek ruang samu ya apa sih kan ini? Lho wong tak gawe apik kok. Lho. Si Haki piye maksudnya? Ya tak sirap. Hah? Tak sirap. Lah sirap iki apa sih sirap? Oh, ya apa ya dirapik lah, Bang. Oh, kon rapi ta. Iya. Dadi istilahnya Pak anakku kon pek bojo. Nah, Lah nu gak apa-apa, Dik. lah peno. Iya. Termasuk gak mbek aku. Iya. Dudu kanca maneh. Dudu kanca maneh. Aku apa, Dik? Moro tuaku ngono. Enak. Iya. Terusan dadi situ. Iya. Ono tak usir gitu ya. Ngawur ae kon iku. Iki wek gendongku hamilekku lah apa kon usir? Lah nek moro tuwa lek ngalah moro. Lah nek kon dadi mantuku, aku mertuamu. Iya. Nek nyeluk cok ngawur ae, banyak nyeluk ngene. Bapak, moro tak kiwa, pas ngono kon nyeluk. Lah ya apa sih bener Lho, nyeluk? bapak mertua ngono ae lho, cok moro tak kiwa ngawur ae kon. Bapak mertua. Iya. Iya. King nopo, Pak? Sampean kok diluk mawon, Pak? Irung wabung. Lah ngajar iku takno. Lah kira-kira ya apa, Bas? Wis ngene ae, tapi aku percaya nang awakmu, tapi kon Terus ngono lah, nek kesuwen aku ndolek liyane lah aku. gak ngono. Menjopo nok makelar ben njopo. Gak ngono kon sawangan sik mempeng iki. Lho gak ngono, waktu iki digunakan teman-teman. Iya, ya ta ono rembug aja rembug, ono Iya. ora ditoto. Tapi Lah. aja sampak grusak-grusu ngono. Lho. Lah kon gak di bojo kan. Gak duwe. Temen ta bujang Iya. kon. Aku kuwatir pas kon ndek bojo, ndek simpenan ngono. Lah pernah nek takon mau ngomong mertua malah apa? Oh, gak ngono. Lah kon kok ndek simpenan kok ning kuping kok tati kok sapa? Oh, tak karan bojomu geger kok dicakar. Kok tau dicakar ya kuwi. Tati lak ponakane satu. Wis saiki kene ae. Nek pancen kon seneng. Nek iya tak jreng ngono lho. Oh, pokok jreng iku. Kon tuku ta anakku. Perlengkapane lho. Oh, perlengkapane Iya. ya ta. Wis saiki ngene ae. Meneh kesuwen ben kesuwen dijape ae disingkatno waktune ya. Engko ae. Engko ya sih. Durung ngomong ae Wik. Sing tuwek-tuwek. Lah kapan meneh? Ya mben ta apa Lah sedih ngono. buyar lah ini. Lah sedih buyar. Kapan iki ta? Lah sedih buyar. Lah kapan rabi? Ayo nglakoni doro sembodo goblok. Doroku bojo sembodo pantes ngono sik. Dirungokno wong cocok ngono lho. Kok ngawur ae takno iki. Ya wis dikae mben ngono ae. Wis gaimben. Pokoke ya. Iya. Lah ben dino maneh rekaman maneh. Rekaman no ijen ngono lho. Wah, ngawur atuh. Ya ngerti ya? Pokoke ben balik rene, engko ijabe ben, pokoke seneng-seneng ya ta. Kenek kon nangkap sidik CS kenek. Nangkap Saubaling grup Iya. Kartolo CS kenek. Ngono lho. Saiki tak kek 1 juta sih. Hah?
1 juta. 1 juta. Iya, Atuh. 1 juta. Ada kayak 1 jut ya. Iya. Tambahno 1 jut entas apa? 2 juta. Oke, tapi Iso. kwitansi nih, kwitansi. Kok kono jual beli ta kono iku? Wah, ada kwitansi barang kono iku. Lho kok dhewekno tamani peno warung ya apa? Oh, enggak. Enggak iso kwitansi. Arek iki kuwatir. Mungkin tahu di arek iki kuwatir. Mungkin tahu dibujuki kancane iki. Wis ta, mungkin tahu dibujuki kancane. Dadi kono iki istilah kapok-kapok lombok. Iya ta, dibujuki kancamu tahu kono iki. Wis ta, Bas, aku sedeng mulih, Bas. Bas. Kok tahu dutangi kancamu ah? Dia tahu dutang kancamu ah? Setelah anggapan enggak tahu. Ayo, Wis ta, Bas, jangan mulyani gua. Semono muni tes. Mati kok. Ya ngene ya. 2 juta. Ya, 2 juta. Kwitansi. Jalan. Ada kwitansi berarti kan ada. Sampai mertua kwitansi. Ya, gawene mben ya. Ya, tinggal. Ya, tinggal ya. Aku nombe ae. Ya wis. Ya wis. Pokok ditompo wis. Iya, barane apa itu rekaman kok tak ngene. Apa enak ngene pegel ati kok gak ngene gak beres perkara iki. Nun. Lho, sapa iku? Aku. Masalah takon apa? Waduh, Masalah. gantian bahan aku. Karena bahan apa satu wong Afrika iki mare. Sakno bayangan Jika tak rasani pernah ditebak konco. Masalah rek. Tak sakno bayangan ada jadi wong iblis ireng iki. Mulus. Wis ta, oleh ngenyek wis ta. Yo gak ngono dik sing kanca. Cek bener. Oh, sok ditamoni konco terus ngenyek ngono. Wis gak duwe kanca biar iki. Lho wae kanca ngono. Dugare nih. Dugare. Iya, mari teko rumah makan. Adok ta? Adok ta? Ya nonton wong mangan-mangan. Kara-kara ajar iki. Ya mangan, Bas. Lah iya mangan. Peno sejebleke dadi wong sugih, tau Sajeblek apa? Ngomong sajeblek. Iya, nggonku nek ngarani ya jebleke. Ya opo? Ya ya. Tau nang rumah makan sih. Loh, lah aku ngono ya. Mosok lali sih. Istilah rek nom saiki, kita harus pola hidup sederhana. Waduh, Pakai ikat pinggang. oh sabuan sing gedhe ngono ta. Iya kenyapluk raimu ngono. Sampai saru omongku rek. Istilah Ya sepurane omongku kasar Iya, Mang, kawan. sepurane ya. Ayo maju dulur ya. Ayo maju dulur aku Dik, sepurane. Omongku kasar titik sepurane Dik ya. Temen. prihatin dah. Iya prihatin. Lho, nek selawas urip peno wis prihatin ya. Iya terus ya, Pak. Nah, ya apa lek gak prihatin peno ku nek bayaran kurang titik nek wis bah sak cukup-cukupe ngono. Aja ngono. Kon iku salah wesel kon iku. Sing ngene cekak aku sae singkat. Iya. Dadi gak perlu rek guyonan sawangan rek. Gak temen sawangan iku. Iya peno dadi wong sugih mbok yo nek esuk iku ngasin-ngasin nek njaba kono. Wis arep petik aku ngasin iki. Lho sik sehat ngono. Oh ya olahraga ta. Iya olahraga. Ana perlu apa sih ini kan dungan? Aku ta? Iya. Yo jangan enak perlu nih, Pas. Ah ya, jalan apa? Ya, biasa penyakit lawas. Penyakit lawas. Kambu maneh. Ya kambu maneh. Ya wis gak akeh, wis kok sak cukupe Ya mari utang rene luput utang rene. Utang rene luput lek panjer kene. Sapa maning tak delok. Panjer kene lho panjer kene. Nah, sing tak delok iku peno. Iya. Terus Ngono ya lho. apa maksud utang piro kon? Wis 500. Heh? 500. Kon gawe tuku apa Dik 500 iki? Alah kan duwiki sepeda motor. Oh 500.000. Iya. Woi. Kon iku Walah. utang tak pancen niat ngeroyok aku kon iku. Peno nek mecicil ngene iki ya. Iya. Ade irunge abang ngene iki. Iya. Kaya bedes kebun seperti binatang. Ah, wales kan. Ngene ri ya, Wong nek kalau menghadapi mati mesti Lho. irunge gede dhisik. dadi aku pe mati ta. Sing darane wong utang kuwi ya 10 ta 20.000 paling-paling akeh ya 50. Kono 1,5 juta lho. Wis sak ndene bondo peno wis. Lho, kon iku utang ta pancene. Lain duwe piro peno? Ngene lho, saiki ngene ya, nek kon utang iku aja akeh sak cukupe ngono. Iya sak cukupe wis. Lah, saiki ngene ya. Kon tak utangi 30.000. Heeh. Ya? Iya. Tapi istilah utang iki engko aja kon bayar gak apa-apa. Kang anake ta. Wis, gak nganaki gak apa-apa. Iya. Cuma istilahnya aku njaluk tolong balik kon. Tolong apa? Tak bisi ya. Lho, Waduh, cidik ta irunge notol. sarana prautu gurga kene. Teko doan. Masalah, itu kok gak krungu ri. Otakno. Oh, iya. Lho, Iya wis. iya. Pokoke beres ya. Pokoknya beres. Sing kireno. Iya. Tapi ono buktine lho kuduan ya. Tapi nek bukti Ono buktine. duit
tambahin maneh ya. Ojo kuwatir tak tambahi maneh 50.000. Yes, pokoknya beres. Gitu. Ojo lagi ya. Kade bojo kepengin duwe bojo, rabi situk wong wedok lata pisan. Ya apa lek gak lata nggo njalu sak njalune gak dituruti ya ngamuk. Engko krungu tangga tuku radio, bojo gulung kumbing njaluk radio. Engko ana tangga tuku tip, bojo gulung gemek njaluk tip. Ana tangga mbangun omah sungsun, bojo njaluk omah. Lah aku jarane wong lanang tanggung jawab ya tak gekno omah, gak iso gawe omah gedhe, omah cilik-cilik. Cilik kebacut sak meter mesagi. Repot nek wayahe bubuk. Aku turu, sikilku nang jero, awak nang njaba. Apese awak jam 12 bengi irung dikelamuti kucing. Sangkana irung gak kanggo bekne. Awak kadung apes wis ngene. Tapi wis gak apa-apa wong nyambut gawe saiki nang sawah tak tutur nang sawah. Tandur sapa kan? Tak delok teko dalan menawa gremeng ijen e. Iya wis repot lho aku nang omah. Macul apa? Macul apa? Macul jidokmu. Kowe macul lemah. Lah macul lemah jahe ditanduri apa? Lho tanduri palawija. Soro-soro temen. Lho, wis di ulekno karo wong koyo aku iki ndi tau. Masih nasa sepatuan tahun di aku. Anu gak sepatuan. Dadi nek garap-garapno wong. Lho iya, pancene kon males lho kon. Lah mertua sugih te lha apa? Iya nek mertuamu sugih. Lah mertuaku melarat karene kon iku. Ya aja ngono ya mertuamu diwara. Pak, njaga kesehatan. Nek terlalu macul terus awak glis remek terus wong wedok ya napa lho ngono lho. Wis gak iso ngomong ngono. Ngomong ngono wis digepuk aku lho. Aku iki sembarange nurut ae lho. Wong tuae nurut. Iya, gak nurut ya apa? Mertuaku ambek aku nurut ya. Si wong tuamu sing nurut. Ya apa malam mesti tak leki. Mertua tak leki dhewe. Makane. Kan bojokan apa mertuamu kuduk mbek kon ya. Ya kuthuk gak iso mlayu pisan wong. Wis degrok. Lah wong kon wong tuwa kon leki dhewe. Enggak, artine ku ya tak kek pengaran lah. Dadi wong sing pikirane kuno-kuno iku tak kek pengaran. Pak, sakniki pun sampai sampean nyeneni mantu nemen-nemen. Lho tak kono. Ngomong. Ya jadi seneni ta. Lah iya gak tak oleh sih. Iya iya. Sebab apa? Anake kan cintane nemen. Dituturi ngono. Lah dituturi. Lek sampe aku umpama kedadean aku dituturi terus muring-muring aku nyingkiri, anake kan wah iya, bunuh diri, wong kadung cinta mbek kon. Lah iya. Ayo kongsi mari to. Kongsi apa? Nyambut gawe apa to? Kayak apa ta apa wis percuma saiki aku kari ndelok-ndelok wong sing macul-macul ngusung-ngusung kentang wis cukup wis. Wis pokoke lah kon lah aku iki lho. Kon ngenakno kon dhewe, aku iki tulungen. Lah amri anune kon melok aku ae. Wis tah aku ngalor-ngalor, aku turu melok turis gak apa-apa. Lah bojoku dingoni sapa? Kon ngoni ta bojoku. Gawe kuwi dikethek mari. Iya. Ola apa wingi aku nanggap anak tangga kecakot iku. Lho kok kliru aja kethek iku kereng iku. Kethek teko luar abang iki lho sing irunge ndlewer ngene. Takno lho bon bin iki lho. Sing irunge kaya manik tetet. Areng granong iki aku iki mantun wong sugih kok jak ngloyo gak karo-karuan. Lho kang ngono iku hiburan kok. Yo omah wis cukup luwe-luwe kok awakmu lho bikin awakmu dhewe. Lah iya aku mikir njaluk tolong kon. Yo lah saiki kalau tak ngekek pandangan ya apa? Lho wis aku pandangan apa sih? Kon pandang tok ae. Gak nyambut gawe lah. Gawe kejutan. Ya apa kejutan? Supaya duwe perhatian mung kon geblung-gebluk kono embong ya. Gulung-gulung jerit-jerit. Engko kan wong teko kabeh. Kabeh teko. Aku sangat semaput ngomong-ngamu. Ya ngomong terang-terangan lek awakmu nyambut gawe kok abot terus golek penggantiane ngono. Lah nek pancen kon duwe utang ngono. Aku tak nyambut gawe dagang. Ya apa tanggal 5 dipotong. Gelem ta? Kon potong kabeh. Ngono sing kari gak ono sing kari ae. Wah kon sing dhisik dhuwit dhelek ya apa?
kon nyilih dhewe 10 kilo jare gewene sampai saiki. Lho, deline digoreng ya bojoku ae. Aku sing salah bojoku masuk aku ya. Aku ditundis karo maratuwa, gak karo maratuwa lek ngomong, waduh, suarane lho koyo speaker. Gampang, pengapasane maratuamu gampang. Ya lek ngomong terus pisan pindho. Waduh ya apa? Sebabe maratuamu iku lek ana ekone. Pembawaan kan kok eko. Eko iku. Masa mulu speaker ta ngembul eko barang iku. Lah sing gedhe ndukur iku lek eko kan. Ngawur iku telale anu rum. Gak oleh lu ngene kok krungu maratuwa dianggap mantu. Lah apa maratuwa ditelale-telale. Kok ngomong lu ya. Temen kon. Lah kon ya wedi ya. Wedi sih rek, wah adal kok wedi. Wedi dirungokno ka kon. Diusir barang lak soro. Saiki nandi? Ayo ndelok yuyung. Kok delok-delok yuyu ya. Ayo tandur-tanduran lek sampe yuyu dijarno lak entek ta. Ditandurake wae ngono kok iso. Oh, aku gendong. Sepatu aku gendong. Lho kok nyambut gawe Tegal kok gendong ya. Mantun wong sok gak kena blethokan kok ngono. Lah sepatumu coplok nang. Tak dhuwit 50. Lho, sing kek dhuwit kok kon ya. Apa aku sing ngongkon ya. Lho lah ya kon sing gendong kon tak dhuwit 50. Lho kene gak nyambut gawe gendong-gendongan lan ngono. Ora digerobak kae. Paculmu warani ilang tak tukune. Paculmu warani ilang tak tukune. Nek kapan aku takoni bojoku? Lah lha apa bojomu takon pacul? Mesti mertuamu takon. Iya, tapi nek takon ya bojoku sing dikon lak gelem mertua nang aku. Ya kon ya muni ya Pak anu. Muni ora teko-teko ngono. Ngaturaken sabar tiwas sabare bapak tiwasipun kula ngono. Ora male wayang wongan kono omong aku. Ngono gak iso ta ngono. Ada klambimu tak gawe. Ya ora apa. Wis tak gendeni tak rupi pacul klambimu. Klambimu tak rupi pacul ya. Tambah piro? Tambah piro? Tak tambah garan. Tak tambah garan. Mantun wong jogerek tukar tambah nduk sawan. Kono bacut kan kok sing bener kok. Aku nyeli sepatunya. Kon wis dadi wong iku ya kaya aku lho. Golek sendenan tepak. Wis. Kon senden apa kan? Kon senden apa? Ya iku. Kayu stigi. Urusan kayu stigi kon rabimu kan tepak kon. Mertuamu sugih kon. Ke bojomu kok cinta mek kon ya. Oh ya, gak cinta ya apa. Wis aja repot-repot. Ora apa? Lah kon ngekek dhuwit. Ngawur ya menakno benik kok takno. Wis ngangkane panjer sing kari iki. Ana wong agung. Tandap kiri mawon. Lah numpak wedhus. Lah ana sinyo lah. Sinyo becak aku mah. Sinyo cemplung tir. Kon ku sinyo kecemplung tir kan. Lah tak becak tak lebokno sawah-sawah. Yo saking gantenge. Enten apa, Pak? Lho kon celuk Pak. Oh, celuk Pak iku. Iku sik enom celuk Pak. Ngawur ae, Mas. Oh, Mas. Iya. Lho iki kita sangat Pak Armin. Sakran. Kok ngawur lah Pak Parmin iki. Kon tak dolek ikran, kon niku guyon-guyon nang tengah sawah. Wong ki nek guyone memel iku mesti ana akibat apa-apa. Ndelek Parno. Lho, nanggonmu bojomu gak ono kan? Bojomu gak ono. Kon iku temen ta? Lho. Bojo buru iku mang gak apa-apa kok kon niku. Memuli ta cepet-cepet. Lho. Kok gak apa-apa kok? Lara apa sih? Lara apa kan? Gak lara. Tapi gak ono iku. Gak ono. Temen ta kon iku? Iya. Mati ta? Lho, aku takon anake, nang ndi makmu kirangan mboten enten ngono. Nang pasar. Lho lari wong gak ono nang pasar ngomong gak ono kon iku sia-sia pikir. Lah yen omah gak ono nang pasar ora. Sakane gak ono iku mati kon. Sapa jenenge? Sinten sampean? Sapari. Sapari. Wah, lah iki Sapa? Samai. Sapari. Kenalaken kula Kartolo. Lho, Kartolo iki. Iya kenapa? Wah, ketepaan ning ngono. Ya jangan golek Kartolo aku. Lho, iya tanggapan ta? Iki Kartolo. Ono job ta? Iya. Ono job tapi pelantaran sidi. Iya. Wah, berat ini diantar bantuan tok berat. Tapi sidi tak kok nang Kartolo ae. Iya, ayo ditingkatno rek iki bantuan terus ayo apa. Lah kon gelem lah. Kok kan jamplop ya gelem ae. Golek Kartolo. Kartolo awakmu ta? Iya. Kadingaren kok janur gunung. Waduh, ya iki jek ora nek Kartolo potongan arek ganteng e. Lho kan lho. Kula Kartolo. Kartolo. Nggih. Kok gak kenal Kartolo? Ya kenal ya kan. Lah iya, Iki Pak. dari dikai gak kenal. Saja iki Kartolo. kok enten perlu gak tahu pedhok ora Wis namanya. dari basa ta, wong biasa tak dhek basa. Tapi iki ono apa, Cak? Tapi Kartolo asli awakmu ya? Iya. Kupang Jaya. Iya. yo asli ku Kartolo, nek Kartono iku siji. Ngene lho. Aku jange ngomong ya apa aku wedi ora. Lah apa dik wedi? Wedi Iya. sapa sih kan? Lho sampean dolen nang omah, aku iki mantune Basman. Lho, mantun Baseman. Lho, ya sing sugih. Waktu baseman masuk lali. Waduh, malah anak mantep kowe Baseman. Lho, Utang duit terus dikai dhuwit nduk ngono, Iya kan utang digawe tok. Tapi ana syarate. Syaratnya lah apa? Syarate kok nyingkrino Kartolo teko omah kono ae. nyingkrin. Iya. Gak setuju ndek mantu kono iku lho. Oh, temen ta?
Oh, kandhani kok. Temen. Lho kok ngabangno kupang, Bapak ngabangno kuping sajake koyo ngono. Oh, gak setuju nek ngono. Lho mangkane kon kok diamuk ae nek omah. Nah, saiki apa? Satu-satunya jalan, Satu apa? satu-satunya jalan. Oh, kok satu ngono. Iki ayo dikarang wong telu. Dikarang. Iya. Kesini. Tadi Basman dikarang. Yo enggak, dikarang iki maksude ya apa nyadarno Basman iku. Moro tuwa kudu duwe watu karang lho kan. Kon ngawur ae. Direkodaya. Nah. Ayo supaya apa Basman iku mertuamu iki sadar. Sadar. Cek ni sadar. Ngomong kok pelu kabeh iki. Ngomong seder. Sadar. Pokoke Sadar. dihisapno. Iya. Iya rek, ajane aku iki salah keramane. Aku iki males nduk omahku. Lah mertua saking gregetane sampe direkodaya kok lha kok mentawol. Oh, kok tawa? Kok mentolo. Sing dadi lak bojomu cinta mbek kono lho. Ya wis pokoke aku Gini, hisap. tak bisi. Iya, Pak. Nah, kupingmu sing ndi kan? Kira tungkak gitu. Lho, bae kuping sing lawas iki kan rada gak krungu kan. Kru karo kuping aku. Lah ngene ya. Lho iya. Terus Iya apa? Iya lho. oh ngono ta? Heeh. Ya wis pokoke aku salah ya. Iya. Salahku mergo aku gak sregep nyambut gawe mertua sampe duwe pokal gawe koyo Iya ya iku apa? Ya wis lek ngono aku njaluk tolong karo sampean. Lah engko wong tuamu, iya maratuamu, engko tak hubungane. Iya. Tapi buktine klambemu tak gawa. Aku ora karo rombengno. Lho, kon niku kenapa dirombengno iku? Lah kok jaluk klambi gawe apa? Kanggo bukti. Oh, kanggo bukti. Ngono lho. Nek aku nyingkir teko kono. Oh iya. Ya wis ngono. Ya tak gawe ya. Iya, kawan ya. Nah, iya. Ya sak tak sangoni 5.000 ya. Ojo. Ojo. Ojo tapi tangane njebeh-jeber gak karo-karuan. Wis jangkep onisan. Full. Ngono. Wis ngono lek ngono aku tak rekod mbek Sokran ya. Ya kita gomul ya. Iya. Apa? Ya wis apa jare Sapari ae. Mertuamu kerenge ngono. Wis ae nang grumbul kono. Heh? Nang grumbul kono lho. Grobel. Iya. Lah apa kan? Golek ulah ijo. Ya apa sembarangan nek grusah-grusu yo ngene dadine. Napa, Pak? Napa, Pak? Kon mau liwat endi, Dik? Mantu dhewe lah sembarang lah brut-brut semburi. Waduh, tambah nemen iki mangerto. Ya apa gak pamitan lho brusat-brusut. Lho. Kula nuwun nang Wis diarani mantu kok. Engko nek angku-angku boleh kaya wong liya. Lah ngene ya ta. Aku ngerti maksudmu. Lah ngerebuk masalah winginane sih. Nggih, Pak, nggih, Pak, nggih, Pak. Waduh. Pun tak Pak pun kuwatir. Ora ngomong cak kali lah kon iki. Oh, ya cak kali Pak dulu. Oh, kon iku. Lah aku piyen gak poso, Bas. Lah Iya. saiki ya apa Ya aja mantu. antep-antep sing lumrah ngono ae lho. Oh, Ya nggih, ta? Pak. Nggih, Pak. Oh, lah ya ngono ae ya. Wah, ya bare. Gini ya, perkara sing winginane iki. Kurang. Oh, cukup. Kan ku ngomong apa, Dik? Nek kurang sampean ngomong kula aja malih. Cukup Jan ya. Gak kurang. Nggih, cukup, Pak. Cuma temen. Nggih. waktu iki kon mulai dhisik ya ta. Lho, omong sampean kok sengak. Lho, Lah kok tekan mulia apa? kosan cukak ta sengake. Lah kok tekan Aku mulia. gak ngusir gak nundung. Masalah iki ono persoalan titik sing ngenek Masalah keluarga. ya keluarga. Sampean beresaken, Pun. Tak beresno. Kula tinggal mulai. Engko mben rino maneh. Lho ben maneh. Lho iya wis ta. Lho ben diulangi maneh. Iya mben dilangi maneh. Dadi ditambahi rekaman. Ya. Oke. Nggih, Pun, kula mulai. Iya, ngetati lho ya. Hati-hati ki nomor. Iya. Ngatati njogo awak. Waduh, ora dukun kuku wae omongmu ngono iku. Siabas? Lho, Ri. Dengar. Iya. Kon niku waras ta. Waras. Kok lenger-lenger ae. Lah, lenger. Kon terus susah atiku. Lho, perkara apa? Lho, adakno. Ngomong Ya ta? iki akibate sing Kartolo. Iya. Lah tak kon sih. Terus ya apa hasilnya? Lah iki apa? Mangane ta sembarang ojo kesusu, grusak-grusu. Hasilnya apa hasilnya? Lah iki lho, nduk tas kresek iki delok ni. Lho, Klambine iki. lho iyol. Iki klambine Kartolo. Iyol. Lah ya gobak iya iki. Iki klambine Kartolo iki. Lah bukti ta? Wis bukti iki. Lah iya wis bukti iki nek iki klambine Kartolo. Kaos iki. Lho ya iki kaose. Masalah. Terus ya apa? Peno terus ya apa? Cari, Lho, nih wis suwe ta? wis.
golek kopi aku mau. Iya bapakmu mentol gak disuguhi blas ya aku. Ya apa sih iki? Ana yo kan kopi mentah tapi golek dideplok mbek bapak. Ya kon mangan bapakmu. Kok manuk gereja ta aku kok ngawur ae kon niku. Lah apa man kopi entah iku? Bapakmu sisuke kaya luwak kan. Ngawur ae. Waduh ya apa iki? Wis. Nah iki apa kita ngene iya gimana perlune? Ngeterno iki apa? Anu kok durung mulai bojoku. Heh? Durung mulai. Tak tenteni lho ket mang. Lah pamitan nandi lho. Durung mulai itu buat nandi. Dikon bapake lho nang sawah. Nang sawah ngono kok takno. Kok dikalahi dhewe nang sawah. Sepatu bareng nang Oh, sawah. tuwek-tuwek gak gelem ngalahi. Lah apa aku ngalah? Wong tuwek lan omahe ngenakno awak. Kok tak ngawur. Tapi sak kedaden ngene iki kaya Iki apa? apa buntelan iki? Kaose Kartolo. Kasih kartolo nak. Kasih Lho, bojomu. apa sih, Pak? Ya dikomule mbok Lah sepatu. apa mang gak kok ganti kok iso. Memang kon kepedhot ndi? Kepadha nduk kono no sawah-sawah kono. Lah apa kau kon komule? Lho, Lah kok jarine penemang ngomong. Rencana mang jare kok ngrencanano, pikun iki. Barang iki. Mbah arek iki lambene dipecok lambe ngene. Temen lambe dipecok enak lambe ngene iki. Lah apa kok digomole? Wis tak usir. Hah? Nang ndi? Tak usir. Hah? Loh, Ya ganti nyengkre. Jare kon ngusir. lho perkara ta rame perkara iki. Ngawur ae. Ya apa ya cari? Lho ya apa yang kongkone bapakmu iku? Bojoku nyengkre. Iya. Sing ngakon. Iki bekecil iki. Ayo pelolong-pelolong kaya manuk daris. Siapa sih Pak? Karep sampean iku ya apa, Pak? Ngene lho, waduh sapa rek, boleh rahasia terbongkar bari kon niku. Cek nemene kon niku oleh ngrusak aku cek. Lah peno gak wara-wara. Iya, kenek ngomong ngono tapi aja ono bojone. Nah, tapi kan sing ngene lak ngerti ta bojone. Tak ngerti apa? Nek ngono sampean iku gak abot ambek aku, Pak. Lho abot nak wong. Nyatane lapos aku sampean pisano ambek Cak Tolo. Enggak, Ngene iki kok. ya apa, Pak? Aku lah dadi rondo izin aku, Pak. Mau, Pak. Lho, Mau, lho. Pak. Lho, Ngene lho. ya. Lah apa kon niku? Ngene Lah ya gak bojoku nyengker kok kene, aku di gak bojo wiran saiki. ini. Makane dadi wong tuwa aja gegeden irung. Kon niku lapo lalu apa lah? Ya apa ya apa aku. Golek bojone iki lho. Bojoku. Eh? Lho, Mas. Lho. Mas, Lho, lho, sampean malah nduk kono, Mas. Lho, Mas sapa aku bapakmu kon Mas. Mas. Lho. Lho, sampean numpak perahu sereten Bapak. Lho. Bapak sereten. Lho. Gak melo-melo, gak Kon melo-melo. niku apa kon iki? Gak melo-melo lho. Pak kono Mas sapa nak bapakmu e? Ya apa sih Mas? Bapak. Jadi tinggal aku lho Mas, gak. Oh, Mas Basman ngono. Gak. Oh, lho. Bapak, ya, Lho, Bapak. Iki Ayo. bapang. Oh, bapang. Ri. Wah, Iya, nek Pak, aturan siapa iki? Iki salah kedaden nih. Kagete ya. Heeh. Nek krungu kabar teko kon, iya ya. Perlu Iya, iya. peringatan arek iki. Iya. Lah saiki njaluk lutung ya. Nek bedes ana, nek lutung gak duwe. Takon niku njaluk pertolongan. Mau njaluk tolong ta? Njaluk tolong. Heeh. Njaluk tolong. Iya, iya. Tolong. Iya, tolong Ya apa apa? supaya ada anak bisa dipaham. Ya apa ri? Kon meneh nang nggonku. Tolong ya akhirnya. Wis, gampang wis. Iya, iya. Diusahakno wong sing ngerti ae. Oh ngono ta? Sing iso nambani wong ngene wong gendeng ngene. Iya. Ya, tak golekno ya. Iya, golekno. Waduh. Ayo, kono sisane wis. Ambek aku bisa. Iya, gak enak. Wong iki percaya ya. Iya, ayo. Iki apa Dik aku dikei jenggot-jenggotan terus bengong-bengong putih koyo singa kan. Wah, Bapak, kon iki pura-pura dadi dukun tiban. Dukun tiban. tiba apa? Tiban genteng. Wah, ya iku lho Wis dadi wong tuwa kan. Akhire wong lek males kaya awawan. Ayo. Duwe moro tuwa sugih terus saenak yo ngene iki. Aku mbelani kon male rong dina gak muli. Wis Kang. Nek grombol kene. Gak engko ana rek jam-jaman ae kon. Kok Rong dina pirang jam tak tanggung ngono lho. wis kene kon dadi Ngomongku ya apa mosok ngomong ini? sik upamane ana wong njalukno bisa ngomong. Njaluk apa? Njaluk napa? Njaluk welut. Lho, Wong njaluk apa kon niku? oh njaluk tombo-tombo. Iya, upamane ana wong lara njaluk. Oh, alana. Ha Iya. iya. Sik, kurang cilik. Cilik namanya. Oh, kecepit iku. Kok niku ngono ya? Iya, iya. Pokoke mlakune kudu mbungkuk sithik. Sing mbugruk didik. Yang bungkuk ngene. Tapi mosok wong liya sih kan. Mek lak gawane safari tok. Iya, pek ana wong liya kaget ana wong liya rezekine awak dhewe. Ngawur rezeki apa lek kono lek digepuki wong kampung aku. Gak cek umum ngono.
Umum. Wis, Aku dadi kok wis karo. aku tak mlebu ya. Iya, kalau mbok gerumbul Iya. Aku dadi cantri. Oh, pokoke ana cantri. Padha di wayang ana cantri. Ini bes. Waduh. Wah, kan boleh malangan kan ini. Kok ngari ae. Lah gak ngari apa karo gone arene. Kok sama-sama iki gak ono panitia golek kesenian. Oh, tak pas lo bes. Gila. Lho, iki sing juru kuncine kene. Oh, nek gerumbul iki ya. Iya. Ngomong kon ngomong. Lah bener gak iso ngomong ta? Kon sik perantaraane kon. Oh, Kon maklari ngono lho. nuwun. Sopo kan? Aku tamu. Aran sopo? Aku Sapari. Di sabari. Kayak wak Senen iki. Kula Sapari. Oh, kon sabar. Nggih. Lah kula ngriki wong beto rencong. Aku Rencang. Gak apa? Beto rencang. Keranjang. Rencang. Rencang. Nggih, ajeng enten perlune. Iku ya wong sih. Niki ta? Niki wong di sawah. Lho, kula tiyang. Oh, wong. Ngomong ngoten meneh wong lho. Kula tiyang, Pak. Aran sopo? Kenal lah, Mas? Aku paseman. Wah, boleh koyo magang ngomongane rek. Lah niki kula krungu nek ngriki niki enten dukun tiban. Nggih ta? Iya. Lah sampeyan niki napane wangi ta? Aku iki cantri. Oh, cantrik. Cantrik, Mas. Mari suara gede, iya. Cantrik. Satri. Niki kanca kula enten perlune. Ajeng ditulung. Tolo. Lho, ditulung. Tolong kok tolong. Lho, tolong niku salah, tolong. Oh, aku seru. Oh, iki lho wis dicongklok ro ya. Nek pancene ewangmu iku njalukno irunge ora tau klebon kupu. Lah nek dileboni Tau dencoke kupu. dadi entung, Pak. Baran anak Nggih. kula. Sampe jenenge sinten ya? Sampe jenenge sinten? Oh, aku. Nggih. Senen. Apa? Kowe tak jelukno. Oh, enten-enten dhewe ta niku. Oh. Mbah, nggih ditulung kali Mbah Mawan. Oh, iki apa? Baik. Wis tuwek. Ojo guyon. Men njalukno mapen sing durung dadi lho. Wah, ora kudu dadi wis ngadeg kok. Sopo aku nyemedi kok adik. Hawane panas kelebon badan kasar. Sana geni awak dhewe rek. Wah, enten tamu, Bang. Ana apa? Hei, kon dadi cari. Dadi cangik. Cange. Cantrik, Bang. Ora carike bareng rek. Kon dadi cantrik nek ana apa-apa. Ngomong aja katik ilmu sing gak genah. Sing kok empakno aku iki panas. Boten niki enten jalmu menungso, Bang. Iki ngomongi Jim. Iki ngomongke Will iki. Petit-petitno kabeh nyuro suarane iki. Ngomong. Walah tik gutik. Lho, guti rek. Tuwa kakean nyemedi ngurangi mangan, ngurangi ngombe. Masalah. Lho aku sampe dirubung semut. Pun kata-kata pikir, Mbah. Iki enten tamu ning ditulung kali sampean. Iki sapa? Kula, Mbah, kula. Pasman. Nggih kula. Aduh wong sugih. Waduh nggih, Mbah. Sugih. Nggih. Sombong. Nggih, Yo, Mbah. sakrak. Nggih, ngapunten, Mbah. Dole koyo gak makan dibedil. Nggih. Ya. Nggih, Mbah. Kon mengkurep wae. Ayo mengkurup kok. Oh, kan ku ya, sing kan kata Gak gelem mengkurup tak satu-satu. jomplang iki mengkurep tak Kon ngawur. mengkurep po tadi gerobak. Oh, pecantrik iki melok cantrik rek. Iki susah kon ya. Nggih. Pirang-pirang dina anakmu lak gendung. Ah, gendong anak kula geneng. Gendeng. Oh, gendeng. Nggih. Iku nurun bapakne ya. Lho, kula bang tau loro gendeng kok. Iki bapakne, Bang. Oh, iki bapakne. Nggih. Oh, sorry. Waduh rek, penemban ngerti sorry rek, masalah. Guyon-guyon Bas ya. Nggih. Saiki awakmu Nggih. kudu nurut apa jare aku. Nggih, Mbak, nggih. Aku jenengku kon kenal apa gak? Sinten sampean? Tumini. Tubidi Jombang Selatan. Mesti Mbah iki teko nggodhong. Iya, aku tak Jombang. Tubidi Jombang Selatan. Aduh, Bas, Nggih, Mbak. jeneng iku bukan suatu apa. Waduh, rek, mahasiswa metu rek. Sampeyan Kon guyu mawon. lek ngomong mlembung mimpis kaya garangan nek. Iya melo awak Senin iki. Wis ngene ya.
Nggih, nggih, Mbak. Aku iso marasno anakmu. Nggih, nggih, Mbak. Marasno yogamu, Nggih. marasno putra engkau. ya. Waduh. Wis akerek masalah. Pokoke syarate Nggih, nggih, Mbak. aku gak njaluk dhuwit, Nggih. gak njaluk apa-apa, kon Nggih. kudu nurut. Nggih, nggih, purun. Iya, gak gelem macam melu ari ngono iki. Coba nyatek dari kori-kori. Enggak ada rusak perkara iki. Aku nek dhuwit gak oleh. Wong tuwa iku dhuwit gak oleh. Nggih, nek dina Cuma Mbak. golek mulai syarate, Nggih, pisan gak ono beras 3 pintal ya nak ya. Waduh. Enteng amat 3 pintal niku. Nggih, nggih, purun nggih. Syarat ping pindho syarate aku nang omahmu gak oleh numpak apa-apa. Oh, numpak becak. Gak iso. Kak. Numpak kul. Gak oleh. Oh, nggih, nggih, numpak napa? Kudu numpak kon. Ya. Loh, kon. Kon kudu gendong aku. Gendong. Mulai teko kene sampe omahmu. Ya. Wah, salah. Kulo gendong sampean. Dadi gendong aku mbarek cantrikku. Lho, wong loro niki. Wong tokone 5 kilo. Ono kromo ya. Iya, iya. Iyan balung bendol. Lho, atur iki. Ada. Lho, nek mbak iki gak sepiro awake cilik. Cantrik gak sepiro. Mu cantrik aku sing gendong. Oh lho, cantrik kok gendong sikile ngono gedhe ning Wis cantrik. pokoke lek kon gak gelem aku malik. Oh, malik nggih mboten-mboten, Mbak. Balik. Oh, belok cantrik. Nggih, nggih, Mbak. Waduh, ya apa? Gelem ta? Nggih, nggih, purun, Mbak. Syarate kon kudu gendong aku ya. Nggih, nggih, Mbak, nggih, Mbak. Ayo, temu kok Waduh, kene. abote rek. Ada porono. Pun. Oh iya. Waduh, masalah. Kon Lho, ngono. Hei, kon dikatakno mbek songkon-songkon di songkon. kon kudu melet. Lho, lah kok kirik lah. Kon melet tadi. Ya. Nggih, nggih. Boleh ya. Nggih, monggo. Ayo, Monggo. ayo, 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 monggo. Waduh, abote rek. Nggih, nggih. Dodok ta dodok. Oh, cari kok. Takon dodok. Sekali kok. Ambakane menggeh. Nggih, monggo. Dodok. Nah. Endi anakmu? Lah niki teko lawangen iki. Ya apa rasane awakmu? Enak ya. Enak napa putung geger. Dadi mbakane kon pijat. Iki anak peno iki dudono kene sik ditambah. Endi anakmu? Ngecek. Nih, asli ini. Nih, Nak. Iki sing gendeng ya. Nggih, kene iki. Kene. iki, Mbak. Kene nduk. Kene Ya. iki, ngene. Kene. Nggih. Tin. Sampeyan dadi apa? Kon. Pak, saya ya, Pak. Loh, Sampeyan diapano, Pak? iki mang sing tak gendong kon. Oh, jangkrik iku. Kurang ajar iku takno. Lo. Tek Ngundang wong piro, Mas? udah kok piro. Wah, Loh, Ya apa? Tanggal 5 sih to. Ya apa lho, wis undangan wis beredar arek kon niku. Lapor ini kon. Heh? Lapor ini. Lho aku dadi mantune. Pesemen kok. Ngawur. Pak kok dadi mantuan apa sih? Ngene asale sidik rene iki ya. Ngomong terang ya. Gak ono. Ngomong slempit Tanganmu des. lho kon iku. Terus sidik delok fotone bojomu, terus sidik seneng. Lah terus rene kontak sing reno, akalku sing nang safari mang. Terus sidik kepetak lene bojomu. Lah sampean marah lek mbok bojo. Iya. Waduh sidu. Aku berarti aku diketoki. Oh, diketoki. Iya lah ya 2 juta bisa ndek ya lho. Oh, Kok diketok ngawur. Tuane, Pak. Pasman kon salah ya, Pak. Oh, melok. Ngene Dik, iki Apa bojoku iki? wis Sepurane ae lho, gak kok gak ero lho. apa-apa. Sing salah ya bapak, ya. Salah apa? Pun Pak kula sadar. Iya. Dadi kula ning panjenengan malas nyambut gawe dumane mara tua cukup terus kula ning saenak dae mbon nansal. Lah iya salah. Sampeyan kali kula ngoten Iya. pun terlalu sampeyan niku ya mau nekan. Iya, Apa isuk kabeh. kudu tangi yamene. Iya, Mara iya. tua mbon nansal. Iki selesaino dhisik iki. 2 juta iku ta? Iya, kwitansi ya. Ya lapor ae lapor. Oh, lapor. Gampang kene ae. Ya iki ya. Kwitansi. Kwitansi gampang. Nek aku Gampang. nek kon rekaman aku melok kon potongan ngono lho. Aduh. Niki ngeten we, Pak. Ya, Pak, ya. Sare niki padha salahe monggo Iya. digolekno dina sing enak, lek anu Saya kok sadar, dislameti apa-apa. supaya keluarga niki tetep rukun. Iya. Lah monggo ditangkap melawak saunggaling kali grup sidik sih. Ah, Oh, ngono ngono lho, ta. ya. Ayo.